di ndrung prakak, ndrung prakak. Maksudmu piye? Hei, wong sino kok ndrung tantak, ndrung tantak? Aja mlayu rono. Sino kok enek, sino kok digarap. Ndrung tantak. Kae marmu ni pekewuh ndrung tantak. Asline kae mau batine dikekrek, dikekrek ngono. Maksudnya musike. Dosanu kepoyo-poyo lho. Cara tanggung jawab ndrung tantak ndrung. Oh, jane yo mon awakmu dhewe. Nek baleni yo, Mas. Baleni. Aja metu lho, awas aku nek kene lho, Ger. Wah, arep metu mi kowe engko. Oh, sinom kok ndrung tantak. Kowe enek. Sing putri ngetek sing lanang malah wedi. Ya biasane ngono kuwi.
Jare Marno piye to? Pendi jenenge. Marno ndrusa Pak, bar Pendi metu kok berarti Pendi. Wis metu urang, Mas? Eh, lha. Sarunge kon ganti sik kae mau putih mosok wae nang masjid. Maka Bu. Digodhok rampok lho Mas, ampun ampun loro siji wae. Lah iki ora perkara digodhok. Ayo ditutup. Ayo karek titik nger, sak mil. Yo.